tansah marepang moring sukma sinupmaya wina yengang sapi parlen saking layap liyap pengang luyu pindho pesating sumpena suping rasa jati minangka sambeting carita nebihaken ingkang cedhak nyedhakaken ingkang tebih ingkang mapan wonten pertapan Kendali Sada pertapane Sang Anoman Gembong Mangliawan Wanara Seta Raden Senggono Anjani Putra Tilasing Senopati Pancawati
tau tate tau bedah Praja Boyong Putri. Mangkono kadhep Raden Antasena anu ning cipta renggane kababaring lisan wong wilahe ngawi genamastu nama sidam sekaring bawuna langgeng bir Antasena padha kanthi raharja kula sak praptane anakku nggih Antasena pangestune Wanoman ora menang nyalangan Sawijaya mung bae senajan aku ora iso basa ning aku ngaturke sungkem ya wa pangestune wakmu ana kendali sada wae tampan ana kula ya wa tak tampa muga-muga dadi jimat uripku ana wigati apa lho kok Antasena prapta nang papan kene gawe kaget tumrap penggalipun nampa marang Prabu nggih. Langit kelap keton tirakinin sanging ngares risang mawe kandrung saparan katulung bogir boyak mayi saking tas baliwor lumarisan kandrung gini yobo blogo suto beres tures Wanoman aja kaget Antasena swanana ngarsamu ngarep njaluk tulung awit adiku wis anggene wis maringi layang ana negara Ngastina surasaning Nawala. Adi geni iki mau bakal gugat negara Ngastina njaluk bumi sak sigar semangga. Lah ing crita mbok menawa wangkal-wangkut wa Prabu Duryudana tetep ganduli negara Ngastina ora bakal kaparingake kelawan Pandhawa awit saka pawase Antasena. Pamikire wong-wong Kurawa kena bali ning yen linambaran Bratayuda Jaya binangun. Padha wae karo tetembungan ibarat wong ngemut gula krasa legi moh nglepehake. Lah kuwi mau watak wantune wong Kurawa. Mulane Antasena keraya-raya lumarap ana kendali sada njaluk tulung marang Wanoman. Mbok menawa bisa ngrewangi adikene nggone gugat negara Ngastina. Kuwi lah dalah kaya ngono nggih. Kaya ngono nggih Antasena. Arep abot yo enteng-enteng yo abot. Awit sing jenengane siji pati loro jodho telu wahyu sing kagungan Gusti Kang karo jagat. Denarani pati arep poso dina ketaman gaman kaping 7 yen durung telas lulus sing urip ora gadang mati. Ning arep ditambanono kundang kabeh sing paling ampuh sak jagat raya.
Yen wis telas suli sing urip tetep tumeking pati. Kaping pindho dinarani jodoh. Kepala ngono gunung pitu, kepala ngono segoro yen jodoh tetep ketemu. Ning arep amben dina runtang-runtung bareng ngrasake seneng bareng yen durung jodhone sewu dalane nggone wisah. Kula kang pungkasan dirarani Wahyu. Menungso ing Mercapada manut kodrating sing gawe jagat kridhaning ati tan kuwawa bedah kutaning pastine. Menungso diwenangake budidaya. Aja nganti menungso kok senengane lungguh kepenak mangan enak ora ngerti kelawan apa kang dadi kekareping Gusti kang gawe urip kang gawe jagat awet menungso urip ing Mercapada kabeh kuwi mau manut umaring Gusti kang murbing dumadi ya Gir yen pancen Antasena pundhut pun woh supaya mbiyantu kelawan pisanggeni kaya-kaya pun ora kabotan tak jemujug ana negara Ngastina. Mbok menawa isanggeni durung rampung nggone nglakoni jejiban. Ya wong ngaturake gunging manuwun ya. Kene kok Sarawita. Kula ki ngabdi Sarawita. Suta Pandhawa tinata kadi saya Indriyaksa sara maruta kula paring pangandika Gusti Togok lan kuwi Sarawita ingsun wis bisa ngunjara antar Jagatotkaca. Ngunjara antar Jagatotkaca napa? Ya. Kang mongko aku ket mau kok ora nyumurupi ana ngendi wisanggeni. Lah iki ngene kok. Sing tak goleki ora ana lara telu kejaba wisanggeni kok. Nek wis ketemu arep tak tamani wujuding limpung sambar Jawa. Ya. Hati-hati mawon. Jenengan pun mlebu wonten tanah Jawi. Wis mlebu nang tanah Jawa, Kang. Nggih. Ngatos-atos mawon awit niku nembe Gatotkaca Antarja tesi kathah lintune. Ya, Kang. Arep abot enteng-enteng ya abot ora gadang aku mundur sejangkah, Kang. Apa meneh wong anak-anak Pandhawa sisan gawe
Werkudara Puntadewa Janaka. Kembarna kula sedewa kok bakal perjaya mati. Ya. Banggi. Tiang-tiang niku anu tiang sing pengpengan. Menapa malih Prabu Puntadewa. Katone wong tak gedadar, gededer, midak kapuk ora gepeng. Tega raga lali jiwa, wonge kuwi nyah-nyoh. Tur ora gelem kliru karo sepadaning urip. Apa maning mateni ngempung. Wong lagi lemut menclok nang tangan bola tempateni Puntadewa. Lah Werkudara sih anu dasare dungdal. Dasare wong jengkelan Werkudara. Ngati-ati mau jenengan mungsuh Werkudara. Napa malih Janaka? Janaka ke wonge bagus. Wonge glemah-glemoh. Wonge njlonet. Wonge sikit tur bojone akeh. Kondang pria lancur ing jagat ya Kang. Kaya nyong apa ora Kang? Kowe maning. Kowe tak omong aku kaya jlebet. Kaya Janaka. Kok pantes kaya jlebet kowe. Janaka kondang lancur ing jagat kok. Kuwi. Para pria ngondangaken mring sudiwyane. Wanita ngondangaken mring kebagusane. Mangka Janaka kuwi bojone widadari 40. Jaswa widadari 40. Widadari 40 dadi bojone Janaka kabeh. Apa ora bengel golek nglayani ya Kang? Lha kok mikir tekan kono kowe bet. Blebet. Ya tok sending minimal. Golek andum katresnan, golek mencintai. Ya patute ya umpamane isuk jam 7. Nek nembe 24 jam, 24 widadari sejam maneh. Andum katresnan. Lah urung bojo-bojo liyane. Warasem Badra. Jan komplit banget. Ana biyunge Janaka gener Dewi Kunti sih ya Kang. Doyong garwane Prabu Pandu. Jan nek kok Janaka kaya kae ning jan ngentong-tonang mempen wis. Ngentong-tonang to. Lanjur sapa Gek? Kembar Nekula Sedewa, kembar Solabawane, kembar sandangane. Don. Cara rombonganku ya kayak Ajis karo Kemon. Kembar tak seiras. Kembar tak seiras. Cara nune ya cara sing tua ya Kaki Ratno karo Pak Tino. Nah apa gue? Kembar tak seiras. Dadi anger Pak Tino ngendang Kaki Ratno ndemung jan. Maine ora umum. Kaya gue ya ta? Iya. Ning nang rombonganku ana sing Kakang Adi ning ora mirip blas lho. Ora mirip ora. Kakange mandan gembeleng. Adine anu dasare kalem. Kalem. Bagus tabokane. Ah mulane sing wadon watuk cepet mari ya kowe. Dilayani sih. Ora gering. Ya ora. Wong senengane sing kaya kae. Lah ngger kakange sih senengane sing lemu. Dhuwur. Paling ora dedeke ya kaya sing ngegong persis. Apa iya? Iya, lengger puput sih. Apa iya? Iya iya. Langgar wirasuarane. Lah wirasuarane kae bojone tak cilik. Tempene, Kang. Maksudnya bakul tempe nang aring sempor. Ya kuwe lho. Apa iya to? Ya iya yang sering nganah. Tempene amba-amba. Dadi anggar arep mengaring sempor kuwi mampir mone wirasuarane. Ya kuwe. Apa iya? Ya iya. Eman aring nyong bekayune. Anggar sapa-sapa yang kenal nyong ta eman. Iya ya to. Ya kok arep dikaya ngapa?
Aku ki mau ratu Sudibya Sakti Mandraguna ora gadang mundur jangkah arep aja medher kaya